Guys, lho jambu wis wis berbuah lho. Sok warnane abang iki paling iki. Kita lihat mae gawe apa iki, guys. Glantoke. Ya pitik ning kene diumbar ae. Dan guys ki gawe apa iki? Gugah sampai dobel to. Benjol kok tibakno. Lah aku nang dhuwur. Dhewe muni ngene. Oh, ora tahu. Tunggu warki. Tak ndus tak sampe aku yo ngengkel. Aku nyari aku yo rong yo ngono. Terus. Iya. Kancing iki sing kono dikancing dikene dikancing. No, dek bengi kok imang kok dikancing. Enak Mbak ngitung pasane suami istri. Kok iso. Undangane sitok. Terus. Pinter ya gak mau bener. Mati kancing suami istri biar mlebu aku yo ngono. Pisan bodoke aku yo ngono. Kacang. Gawe getasan, guys. Mak aku njaluk getasan ke gak kanggo ke. Sawarannya apa? Ada maju. Arep dienggo apa, Mak? Arti kak niku Imam. Enak. Niki lho Bu Imam. Wis wong wis rene. Ya, ditelepon. Yo. Iya, telepon esuk subuh nih telepon. Sawaran apa? Tangan wedan, semeron aku koyo semaput lho Ndek. Tutuk gimbal lho, gimbal tekan kene. Nang ndi? Awake iki resik ganteng. Masa? Aku kok lastan nang Gak mbok wae panganan. Jajan tak kei jajan aku ya wedi kan mero-mero nang geger kok aku. Aku ki ngene. Iki sampe mulai ke bakul ki langsung klenger turu tega gambak win aku. Ya. Sadar kok koyo piye dongongen. Iki lah kok wong ganteng, awake kenceng apik, gak cacat juga boleng. Ya Allah. Lah kok resi anu. Dan yang di wong hake. Tapi di bale lemah ki gak lemandut awu. Lha wong ning ndi? Aku layan koyo Wong ning ndi? wong sing kaya to. Wong kuwi lho, jam 7 petuk anakku nang kidul kita kayak jajan anu lho. Apa kae jajan? Bang ngetutne kowe. Heh? Ngetutne kowe. Enggak, lah kok aku ki mulai dari Mbak Min kok wis teko alasitan kono, kecengetan kono. Berarti kuwi wali. Lho kondi kuwi lho, parane lho. Mau metu korubahan apa piye? Wali berarti ya. Nah, aku ki menawa ya kuwi bari munek-munek ya Mbak Min. Mambu. Oga, aku ki lho suntikne mah. Aku ki disenen karo Mbak Min kuwi lara iki, ngono lara anu tak suntikne. Ora kere aku wis moto gek semlek lho. Kayak ndredeg iki saka Pak Teklok kok. Lah kok bisa wis padang kok. Gak kok tak ngombe bene teh sawanen bumbu serem. Sawanen wong edan. Buriku lho. Wedi to kok. Kamar nek ditobrok jerakot aku gek sugih sobah. Lho, malah seneng to, Pak? Lho, jaremu golek. Tapi kan anu tek katoke iki yo api ya Mbak Min gak suwek-suwek ngono kae gak ngono. Tak sakmene kok katoke pian. Awake langsing. Lah kok wong mombo-membo. Ceng awake apik ya Mbak Min yo. Aku itu sampe ngene lho. Plastike. Ki gawe. Mak wi keluarno to, Mak, enek wong nyeplok kok iso. Patani. Tani. Iki kita bayar. Yo sing apik-apik. Wes. Wes, Mbak, wis oke, Mbak. Wis oke. Jeruk. Engko pelem jeruk. Iya. Ya. Oke, Bu Imam, baik. Nanti dipaketkan. Tutup. Dipaketkan apa kita jalan-jalan lagi ke Surabaya? Enggak. Jalan-jalanane ya ra paling 4 jam. Kok petang jam ae. Nanti ya ranane. Jalan-jalan. Ya Ya. ngono kita. Iku nek bareng anu bareng rias ae lho. Kapung prei. Loh. Kok ngetren tak ndang lir sama tangan. Kok kapan? Sesuk pasang dekor lho. Sok ben ae barias. Heeh. Jere sapa? Lah gonmu kan Dipaketne padha ae rong dina to, Mak. lah gonmu kan mung gawe pirang dino. Heeh, terus lah mung ngirimne pirang dino. Awet mulih kawit kok budal ning mosok. Lah lah gowo kaya bareng kok Kalimantan ta? Oh iya. Piye to, Mak? Nek teko kono ya rong dino ya. 4 dino malah ni. Engko tak anakne Mbak Manu. Nak duwe rasa mbok tamponi ora apa-apa. Aku tak teh Mbak Manu. Mboten usah. Iya. Mboten usah, Bu. Lempangnya ya gendut.
Kene jaluk. Tempe apa? Tempe keripik. Yuk, ambil iki lho apa pelem. Nak nang. Oke, lanjut. Siapa tuh, Bu? Iki ora. Ala kagar iki. Ala kagarnya apa kak? Memang lo anu wis tok di. Kelompok nih. Tomate anu nih. Jam. Jam. Aku enak salah rasa pagi. Bismillahirrahmanirrahim. Iya benar. Kamu tambah? Kurang itu santan iki timbang buah iki mau Boleh telo karo. Walah, nganu berarti apa ke sini ya? Guys. Kurang. Heeh. Ambiar. Ambiar enggak? Tapi enak. Enak ini tapi. Ojo apa enak yo ngono kuwi. Mantap, Ini mantap. santet tok lho malah. Masa? Heeh. Tapi nek rasane rasane kabaran. Ya babul ki nek babul pola ki iki ae. Sing cara bubuk-bubuk. Aku enggak mau. Semak sawanan wong edan. Ayo, datang sontek nih. Ayo. Bukan sontek nih. Dapat cerita ayo. Bener aku tamu aja dulu. Terus nih. Lu cek situ aku kok. Baik tak boleh nanti bang gliting nih kan. Udah pun berdekat lah karena orang itu lemak apa. Di rumah. Kayak ini anu neng tulung anak wong meninggal loh. Napa? Loro langsung. Napa? Itu kancane Mbak Titik anu apa senam to. Oh iya. Meninggal dadak. Aku nang anu rohku. Ta, terbalik les sak jam mboke yo melu mati. Mau Kaget. cek guys seragaman Heeh. anu to. Aku ro statusnya piro? Ring. Kaget. Mboke kaget. Anake mati, Anake anake mati. meninggal kuwi mboke kaget langsung melu mati. kali ngono. Iya. Jadi pendosa loro jejer. Ya Allah. Heeh. Lah nguburnya bareng. Heeh. Saknya ya Allah. Oh, astagfirullahaladzim. Wes tuwek mboke. Sak to. Aku niku kok mendhetek ra wis niku sampe wong mati ya kaget. Ya. Gue mulai kok. Oh, Tak tetek stok ini. Kerasan-kerasan sik. Kata nih. Jarak iki mau nang guys tak aduh. Tak jarak itu tukang parkir. Locek ya. Rawani ya. Aduh. Saya tak jarakan nih. Tak diem. Aduh. Mana ada koplak. Sek guys. Arep neng di gue. Gue arep tuku apa ya guys? Guys. Aduh. Oke guys, kita udah nyampe di pasar sayur. Aduh ini siapa sih? Aduh, jangan deket-deket bau. Aduh, bau, jangan deket-deket. Gaji mesinmu tak mau. Kamu bau, jangan deket-deket ya. Dia mau tak jaraki tak jam di mimpin kapok. Pun kapok. Apa ya? Dek ada video ini gak wani guys. Iya tuh Mbak? Gak wani ngomong ya Mbak? Iya, orang bojone wedi deh. Terayu cili ya lo. Cili
Bengkong. Nakalan. Lho? Ireng. Ya Allah. Loh. Apa ya, Mbak? Aku kok bingung iki. Hah? Lah iya. Sing kawak sing ndi, Mbak? Sing tukang parkir elek. Ya. Nek gene kamera mendah nguleng ae, tapi nek kamerae mekan, pawani deh. Ya wani deh. Itu kok apa ya iki aku? Sik. Tumai. Oh, borong apa? Oh, niki lho, Bun. Beli ini lho. Nah, nggih. Piranan kuwi? Yus. Seberapa 23? Tengah Yus, mari kok. Lah iya, cemen wi, lele. Rawani, kok nginget tok rawani. Rawani. Apa ya, Mbah? Apa iki? Oh ya, apa iki sing diser ya? Sik. Suwiran nang ke pasar iki aku. Sik aku tak golek nganu, Mbah. Apa-apa sik. Wis kuwitak sih, Mbak. Mboten, Mbak. Ya Allah, Mbak dolan ayune. Sampeyan kok ayu meneh wedake apa? Ora ya ayu. Ora didolan ta. Wah, ayu iki. Wedake apa? Kok kacang kok mesakne, Mbak? Ya Allah. Kalau ngedawa kono karo nggonku ngesakne. Gak tau mangan kacang aku iki, jerawatan iki lho. Ayo. Kaya petok. Grup lonte-lonte. Astagfirullahaladzim. Apa? Oh iya oke. Ya Nduk. Ya ketok lanang wedok kabeh lho kuwi. Ya sentenan. Ndah iya. Ya apa ya penak iki? Kok kuburane saiki rame lho, Mbak. Loh enek Mbak anu. Mbak sapa iki? Mbak India. India Bulbul iki lho, Mbak India Bulbul. Oke. Piye sayang? Udah liwat to. Bojomu ngono to, Mbak? Lagi buka ta? Yo, Oke. Oh. Itu ku apa Mbak India Bulbul? Nyapa ning ndi? Oh, alah tak kira ngeterne anakmu ning ndi ngono. Oke, ayo lebar lah belanja. Oh, alah. Kok kampung baru ki alasane kur belanja kacang tok. Alasane ben metu ya. Kita tahu dijak lukek, telepon ngono lukek. Lah iki ya piye ngene iki lho aku gak tau ngurusi wong-wong kuwi lho. Ndi? Ki cowok iki. Ganteng sekali kamu. Dewi aku. Tekan apa? Banten, Mbak. Kesini karo aku, Mbak. Ya, hati-hati ya, sayangku. Oke. Loh, wedok asli, Mbak, meletek. Piye, Mbak? Piye, Yung? Yung kok gitu enggak tahu kademen ta, Yung? Kademen. Ngalah Yungku. Kartuku apa? Ya ki bute mlaku-mlaku aku, Yung. Mlaku-mlaku ning ndi ki? Ya Allah, ki sapa iki? Biasa, kok dhewe dengaran kowe. Lah ora oleh dagangan ya dhewe. Biasane ana bodyguardmu ning ndi kabeh? Lah nyapa kok? Ambek bayari apa piye bodyguardku? Walah. Gak keliru ta? Aku layam kok yaene sik utuh ki kayak piye? Dilungkas ki lho udan. Dandan. Dik dandan. Oh, sik dandan toko ya wis. Kowe wis dandan ket mau. Jelas dong. Iwak ora wae. Kita tuku apa aku bingung. Aku tak mlaku-mlaku sik. Oh, izin, Mbak. Tangane stok ngono dompet nggih. Baik selalu. Sampe rumahnya mana? Pandean. Oh, nggih. Kok gak digowo? Tanganku ya kemeng ya. Lah nggih. Aku melok oleh ora? Lho melok. Piye kok wedi aku. Tempe, guys. Tempe.
sendirian itu. Oh, lah ora oleh. Terus di bojo yang iki kok. Golek ta. Ora di bojo ae. Lah iya. Tempe satu aja lah. Tinggal olah-olah apa ngono besok. Sama tahu 5.000. Oke lah. Ya, iki besok pericik kena to. Pericik kena iki besok. Lah yo. Oke. Makku dolanan HP ae. Piye, Mak? Wis baik. Oke. Nae no kok. Lah ya ki piye to, Mak? Mak. Pertama aku ya ramu. Anu, Mak, tomat. Tomatnya setengah piro? Nah, setengahnya ana aku ya 8. Oke. Wis sak kilo piro, Mak? Gede-gede ya. Lho, beda asli kok ora lahayu ki. Lagi nyendali mak ayo. Lho. Jamput tra ya. Nyapa Pak wis ayu nyapa? Kotlok. Hah? Dewe. Oke, karo apa ya, Mbak? Karo lombok. Lombok piro, Mbak saiki? Berapa 8.000? Ya seprapat teh. Sesuk. Sesuk wong loro wae. Campur iki lho, Mbak, campur iki lho. Lho nek kuwi dhewe no. Ya gak apa-apa. Saya sabar. Dewe ya gak apa-apa, Mbak. Enek kancane ya ora apa-apa. Hai, Mbak. Dewe, Dewe wis kendelok. dewe ora apa-apa kok. Kendel. Lah iya. Tiba nganggur. Nek tanggapan. Oke iki mulai kok. Ndi? Masa? Heeh. Nanti jajane. Kok Kalimantan? Ono iki mau dijajane mboke iki. Ngalane kono ki golek dhuwit kok. Jajane tak ndum to wis. Aduh. Wis entek to, mbak ndum-ndumne. Wes. Wis. Apa ya, Mbak? Oh, kae, Mbak. Sop-sopan 5.000 Anune satu PC. Gobes Kak. Wis pokoke sop-sopan 5.000. Gobes enak kok ya wisan. Enak yo wortel ae karo. Iya. Ya wis. Nggo persediaan ning anu Mas ya, ning Ini cukup. wis cukup. Tak warai blonjo ngirit, guys, ngene iki lho. Kanggo. Jare boy. Sabar ta wis tuwek jare. Ya iya arep Sekarang kanggo kok. arep mbok nggo apa to, Mbok? Arep mbok nggo rabinah ya ora mungkin ya to. Lumangan cukup. Nah, iya. Syukur. Nah, iya, alhamdulillah, syukur. Ngono ae besok. Sik ya, Mbak. Dadah. Pak Pur, aku gak blonjo nggonmu sementara. Heeh, nggone mboke ae. Prai, Mbak. Loh, keadaane pasar ngene iki besti. Iya, sayangku. Aku wis tuku, Mbak, mau. Vegetarian. Tuku apa ya iki vegetarian iki? Alah kok kacang terus. Wis saiki pindah rene to? Iya. Peres. Neng di. Oh. Oke tuku apa nih ya guys iki? Mbak, mumun neng di. Walah, oke. Ora wis prai. Ayam, guys. Piye, Mbak? Ora ora. Gak wis aku. Sentuk Ngopo? Sing- Mosok ora gelem wae. sesuk aku nganu neh aku belanja neh. Ya. Ta. Wis ta. Wis ngono ae. Ngono. Udan ki lho wis ana arepan. Wah. Senang kok diudan. Ah. Senang kok mbur diudan. Ngomosane bakul iki ya Allah. Kok bangga cantik kayak nempel apa piye? Kok. Oke. Lah nyapa mumpung jek 6 diwewehne ya. Apa nih? Engko nek wis tuwek pangan renget tok. Oke. Iya apa ora? Ya, masuk. Iki lho iki bakul pindang, guys. Loh, kok bingung ya? Bojomu kok arep geblak nyapa? Mbak.
Mendredeg. Ya Allah. Ayo gedang. Piye, Byong? Gedang. Digo apa? Ora. Biah. Teh jengkol. Pete jengkol ya dikolak. Ora masak. Yo engko. Gedang kacang. Gak Jong wis ngene aja. Engko jasa aku tak belanja neh. Isuk, aku pengen belanja isuk. Oh iya nek isuk nang kono ya, Jong. Ning pasar gede ta Jong nek isuk. Heeh, oke. Mbak, ayo Mbak, tak tukar nih Mbak. Oh, tuku apa ta Mbak iki, Mbak? Oke. Aku ki pengen tuku apa ya? Tahu sini ra enak ta? Enak. Enaknya kemplang. Nah, ya enaknya kemplang, guys. Ini kemplang toh, Pak? Iya. Kok legi-leginan? Hah? Lah ya aku nek legi-leginan gak patek nyos aku iki. Iya Rene. Piye ta piye? Hai sayang. Kilo sate tahu kilo guys. Sate tahu niki anu 10 pira Mas? Satu porsi 6.000 isi pira? Isi pira? Isi 10 satu porsi. Ya, badimu kayak oke to Mas. Anaknya 8 Mbak Yu. Oh iya anaknya 8. Iya anaknya. Piye kok wedi aku lek munggahe piye wi carane? Ya ra kadhe. Aku sitok era dadi iki lho. Aku kadhe gawe Mbak Yu. Loh, nek arang kedeng malah dadi. Malah dadi. Ya wis nekno aku jajal teng ngono. Kowe iki jane nyapa? Kok iso demek nggone wong. Nggone bojomu nganggur ra mbok demeki. Jarang pakai wi. Lah iya. Lah guys, nek pengen tuku sate tahu ki lho. Nang ngarep Lawangan Pasar Sayur Darobat. Ya Allah Yu Party. Kilo Yu Party kok dibabar malah pangkling aku. Biasanya diore ya. Kupinge ra ketok. Nah, iya. Oke, wes nyah ini kilo satene guys lho. Kobong gimana hariane Iya. Kobong iku. Omahmu di Mas asline? Gak tak gawe. Ora digawa mae iki. Oh, boten. Heeh, wis bener kowe Mas nekno. Tambak piye? Mbak Wayu. Tenan lho Mbak delok to. Sampeyan lo meh mirip aku lho. Iya ki lho. Barangnya paling Mbak. Iya mangkane. Sampeyan skincare apa? Loh, Iso ya Mbak. iki skincare apa tak Mbak tenan. aku ora nganggo Mbak. Loh, mosok lho kok ruwesik ngene kaya aku. Iya. Iso. Tenan lho, Mbak. Kilo guys, monggo ditukoni kaca. Nek Cinta Fitri ya. Nah, iya. 10.000 enek no. Ya. Sik. Nek ngerayu ra apa juga tenang. Duh. Aku anggere ini kok mbok kon tuku kacang kayak jerawatku mlumpuk. Dorong dayu ya saiki. Lho, padha sampeyan lho. Sampeyan skincare apa to sampeyan ki, Pak? Ketemu sepupu ya Dok. Tenan aku tekok skincaremu apa? Cap mawar, Mbak. Cap mati. Gelo rasane. Kiloan itu lho. Ndan to. Anggo kapale to, Mbak. Sampeyan maskere apa kok sayu ngono? Aku ora nganggo apa-apa. Lho, tenan kok iso. Tapi eksotis sih Mbak sampean. Tenan le, Mbak. Tenan. Saya sedang aku kablong ya tuh kan. Ya ben to lha jadi ben pengen payu. Kiloan bayi kok. Jadi ben bakule ben payu piye to? Kobongan Mbak ki. Kuluk opo ki? Iku anu bakal sate. Oh, ya Allah, delok to guys, tukoni guys nya. Sate. Ya wis sakne rondo. Ya monggo Pak tumbasi niki rondo. Rondo tenan to, Mbak? Mbak. Kok mbak bro-brone 10.000 kok akeh men tenan pora? Tenang ki, Mbak. Oh iya. Saya taji po. Duit. Iki sampean masak apa to, Mbak? Badhe masak anu rica-rica mentok. Iya. Mentoke tanggane tapi Coba dia dibedhok. bedok lu piye, Mbak? Wis 10.000. Ame tangan kiri ya, Mbak. Nggih, terus pun ya, Nggih Mbak. sama-sama. Ya ayune. Lebokno Mbak, lebokno.
Ya skincare apa Mbak sampean, Mbak? Nganggur, Mbak. Tapi wayu loh Mbak sampean tenan. Gak ngapusi aku. Kayak bisa nih piye? Sampean karo aku lho ayu sampean. Oh, iso. Iya sampean itu asli meletek kok. Lho kok lah aku kan gak meletek. Lah iso. Iya, Yus. Enggak aku bolong tok seman. Lho kowe pukis. Kowe puki apa pukis ta, Mas? Pukis. Bedane puki karo pukis ki apa, Mas? Wes, Mas. Mas? Bedane puki karo pukis ki apa? Jalan sing karo, Mbak. Itu tuku, Mbak. Oh, NS. Adem no. Tetapi ki kok anget. Dene gini lho, Mbak. Oh, ngono. Ya Allah. Jare Mas iki napa Mas nek berdua anget. Yo nek berdua anget aku kok wedi karo Mas iki aku. Aku ki nek nang pasar apa-apa kok kudu tak tukoni. Aku ki piye iki? Ya ampun. Yung, sak kilo ae, Yung. Swiwi endas. Sing ngono iki wae. Swiwi endas ceker ngono lho, Yung. Walah, Yung aku mangan daging iki. Ya dagingnya swiwi lah. Swiwi ini setengah kilo. Gak usah ngono ae. Ya dipotong dadi loro gak apa-apa, Yung. Gede-gede ya. Kuwi anyar padha iki. Oh. Soale tak kayak pilser arepan. Sesuk arep tak soto. Oke. Swiwine setengah, ndas cekernya setengah. Nae. Delok bakul pukis nah iki lho, guys, lho. Oke, lho, Mbak, iki lho, Mbak. Pas gawe lho lah. Gawe apa ki? Gawe pukis. Oh, tak kira gawe adik. Delok ta, guys. Lho. Bapak di Cimbok. Iya, Mbak. Kan sayang bapak di Cimbok. Piye ta iki? Genano iki, Mbak. Lah iya. Satu wes. Oke, guys, sudah. Piye Mas, sampe nek sarungane lagi sunat to? Sempak kontak. Mosok gorek sempakan ki? Berarti gak sempakan iki. Dosal delok. Delok sik padha apa ora kok. Mau gede gonmu. Ya Allah kok ngedeni wong. Gonmu. Yang krek. Mosok to, Mas? Mosok to, Mbak? Gede gonku jare, Mbak. Ngono. Ya Allah Gusti. Yo ora roh kowe sing roh. Mbak iki Kayak dulu jempolane iki lho gede yo. wong loro ki jempolane gede kok cilik jajal. wong loro ki arahe kok ning kono. Rentek jempol iki. Lah ya, kok arahmu ki kok ning kono Iya nyapa? menjerumus ning kono ya. Kok sarungan ae. Tak kira kiai bae. Kayak takeh. Apa wi? Kare oke. Bal-bal iki. Kiai talkeh jare. Wes Mbak aku piro? Nggih monggo Mas. Oke. Cus. Apa sing tali samping apa? Kok langsung ngale. Masa neng di video wedi. Kontakku neng kono. Neng jero. Iki lho, Pak. Iki suamine sapa, guys? Info ya. Ini lo meneng wong. Nah, wes udah dibuka. Enggak boleh bau no. Pira, Yung? Yung iki timbangane bejat nek dinggo ae, Dek. Dan timbangane lo peok pisan. Kok bangetan to, Yung? Allah lagi lho Mbak Amanah iki lho. Mangan gorengan, kacang. Ya iki nek iki jadah tenan ora watu iki. Ya. Engko daranimu watu. Lah kok ngene? Kak tisu kene lho, ya kene. Iki wis eneng. Ben gak deket ning ndi? Iki tisune. Ya weh. Ben gak reget. Oke. Ya Allah. Wis Mbak Amanah tak bincang-bincang karo Mbak Amanah guys aku. Wis engko neh